yaning talaga katilan mabang tampas ulang lupa maneka lintang toyo kusumayana sumawur berkenjong Pak Polo kanca sapa sing gawe kulup tetuko ya Gatot Kaca aja ndadekake gugup gagap sarta guragapaning ati kita ulun sang Hyang Narada kang mrempeki ana ing pucuking Gunung Tidar anggenmu yoga brata sarawa paduka bulun kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk mawantu-wantu marang jengatika dulun ya tetuka ulun tampa gawe bombonging rasa nadyan kita ora crita ning dewa sumurep utawa pirsa marang lelakon kang kita sandhang ngertenono ya Ger anggonmu dadi ratu yektene abot sanggane abot cobane lan kanggo srana mulyane wong ora ana dalan kang kudu ditempuh kejaba gaman panunggal dados pundi gaman panunggal utawa gaman kerukunan wiwit panguwasa nganti kawula bupati nganti rakyat kuwi ya mung siji iki. Nah, sadurunge kowe rukun marang sapa wae, kowe kudu rukun marang awakmu dhewe. Tegese jiwa raga sukma lati pakarti kudu nyawiji. Mahampek bawa laksana apa meneh yen kowe satriya. Yen wis rukun karo dheweke dhewe utawa awake dhewe lagi nata marang keluarga kawula lan samubarangipun niki pun jumbuh kelawan kang kita sandhang anggene nindakke yoga brata laku brata ning Gunung Tidar wis satrepe lamun to jeneng kita nampa wahyuning Kanarendra utawa wahyune ratu ingkang sinebut Wahyu Teja Kencana goncang gancing langit klap-klap katon ler gencanging alis ngresang maweh gandrung sabarang kadulu uger moyat mayit saking tias baliwur lumaresang gandrung matur gunging panun tampanono Ger